kowe lan kudu nyembah karo kowe. Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine. Ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Nek pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon. Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to? Aja. Wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi jambu dipanen malah ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk colonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya apa sangu linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Sentro, aku mangkel iki ora jandruk. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak-tledhak ning bareng tekan pungkasane padha nyocok nang rasa. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Sok ngono mangadili nuwe. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Semir pancen kurang ajar karo sah siji kae. Bapakne raya-raya tekan kene kok le nyeluk Semir. Mbok ya Bapak Semar. Bapak Semar. Wilujeng Pak rawuhipun. Wong tuwa dibasani karo anak ki rasane ning ati kaya disiram tirta wayu sewindu. Rong adus wae, Pak. Sing ngomong rong adus apa? Iki mau kok arep siram. Atiku rasane kaya disiram tirta wayu sewindu. Anyes. Oh. Slamet tekaku, Dole, Bagong. Aku ngaturake pamujiku Tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Amawa ana kabagyaning gesang kula. Bapak, dipun prayogaken nggih, Pak? Iya. Ya meng aku gumun kowe iki dadi anake Semar kok. Seprana seprene manggon ning kene kok lincak ora ganti-ganti. Nganti mbok tembel nganggo blabak kaya ngene iki. Nek pancen ora duwe iki nyuwun karo bapak. Mesti tak goleke utangan. Padha wae, Pak. Urip ora arep ngebot-boti karo wong tuwa. Prayogaken anggenipun lenggah Bapak Semar. Iya, ora kurang prayoga, Dole. Kamas nolo gareng. Waduh, sian. Biasane nek nyeluki tekle ngono. Ya Kamas nolo gareng. Tata krama etok-etoke wonten Pasewakan Agung. Kamas nolo gareng winantuing Suka Basuki. Rawuhipun Kamas. Pangestumu, Dik. Slamet tekaku. Aku ngaturake pudya pangastawaku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Kamas. Iya wis ora kurang prayoga. Kamas Petro. Wilujeng rawuhipun Kamas. Wah, anteng atiku, Gong. Ayem anteng. Aku tok basane iki kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mbok gek mati. Lho. Tegese iki ayeme atiku prasasat kabagyan kaya anguk-anguk lawanging swarga. Mengkono Kamas. Slamet to, Di. Pangestumu.
Wilujeng ka Mas. Prayogaken ya Mas. Ya ora kurang prayoga. Sabar, sabar sedhela Bapak Semar. Mboten wonten gangsal menit tumuli menika mangke unjukanipun medal. Iya, iya. Ya wis aja kuwatir. Dadi ayem rasane Bapak. Bapak kuwi mlaku saka Karangkadempel, saka kelurahan tekan kene. Nek sing jeneng wong tuwa ki rak ya mesti ngelak. Sami Bapak. Kula nggih ngoten. Ya mung sing dadi kageting atiku Bagong. Kowe kok dadak menehi undangan. Dina iki kon tekan omahmu ki jane eneng ngopo? Malah tekaku bareng karo Gareng karo Petruk ki apa kakang-kakangmu ya tok wenehi undangan supaya tekan omah kene. Pancen leres mekaten Bapak. Wonten atur ingkang badhe kula unjukaken kathokipun Bapak. Basa ora kethoke gayane basa. Badhe kula unjukaken ngersanipun Bapak Semar. Bab apa? Ngaten Bapak. Ingkang sepisan sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra diagung pangaksami dene kula mboten ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Dateng Bapak Semar upami ae. Nggih. Upami Bapak menika rawuh menika kula ngertos badhe rawuhipun tabuh pinten kula badhe nyawisaken bandosa. Kurang ajar kan. Kereta kencana. Apa duwe? Kere kok kereta kencana. Ayo saora-orane titian apa-apa Bapak tok pethuk nganggo apa to apa. Badhe kula pethuk mawi titian kula Pak. Saha nyawisaken Herminakata, Hermawar. Hah? Hermawar. Herminakata iki nggone Ndara Dursasana. Hermawar kinarya amiji ampeyanipun Bapak Semar saha amiji ampeyanipun Kamas Gareng lan Kamas Petruk. Wis rasah werna-werna. Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu slamet ki wis ayem atine. Lho. Lha pinanggih slamet teng pundi? Sing jeneng wong tuwa karo anak ketemu saras wis apik. Berarti nek niki slamet ana hubungan karo saras. Wah, wis goblok banget. Saras ki waras. Oh ngono panti pijet. Utuh. Terus slamet ki wilujeng. Ngono lho. Nek kira-kira ora iso basa rasa basa kok malah bingung Bapak. Ampun Pak ya tata kramane. Ya wis ora usah dadak werna-werna. Sing baku Bapak wis tekan kene iki aku wis seneng. Mekaten Pak. Lah saiki aku tak takon. Monggo. Kowe iki jane arep ngopo? Kok dadak nekake Bapak? Wah mboten mungkin Pak. Mboten mungkin kula tegel nekak Bapak. Ngrawuhke Bapak ana ing kene iki karepmu piye? Ngene Pak. Wis rasa basa wae kok. Oh ya basa. Mekaten Pak. Niki kan ora kaya wong muni basa kok niki kan. Menika kan, menika ora sanggukan. Engko ngelak ora. Menika apa ping pindho? Sagedakan menika ya apik. Titi wanci menika Pak. Menapa to sebabipun dene kula ngawontenaken pepanggihan keluarga. Keluarga ageng Bapak Semar Badranaya. Kula caosi prisa Pak, niki kan pun meh habis masa bakti kula. Ngono. Nggih Pak. Ning kanyata. Kira-kira sasi November niku pun entek Pak. Pun telas masa bakti kula. Lek kula udu penemu uron dateng pembangunan padusunan Prengapus mriki. Lah terus niat kula niku ajeng neruske perjuangan kula, Pak. Perjuanganmu ing babagan anggen kula ngesuwi para kawula sak padukuhan ing Prengapus.
menika badhe kula terasaken namung keramikipun dereng gadah Pak terasaken bangun teras terusaken dipun terusaken krana sakathahing para masyarakat kawula sak padukuhan Pringapus menika kanyata menika tasih setuju menawi kula menika tetep madhep minangka dadi kamituaning padukuhan Pringapus ketitik kula niku mboten wonten mungsuhe Pak iya niki sing kula pacak dadi mungsuh kula bojo kula Pak oh supaya sah ing samukawisipun kuwi tegese lemu mranata para kawula kuwi apik ngono becik dasare kowe ya srawung karo masyarakatmu srawung kawula-kawulamu ya lah nggih Pak ning nggon tata cara apa wae kerepotaning masyarakat kowe teka ana ing kabagyaning masyarakat kowe teka masyarakat kesusahan kowe ngetok masyarakat padha seneng kowe ya ngetok kuwi jenenge kowe srawung apik mula ora ana liyane kejaba kowe kudu neruske perjuanganmu melawan Belanda ora perjuanganmu nggonmu nata marang padusunan iki mekaten Pak nah intinipun kula ajeng nyuwun pangestu kalian Bapak Semar tak pangestoni kalian nyuwun Prabeya sing arep maju jago kowe kok kowe njaluk Prabeya aku ngerti bilih kula menika mboten gadhahi celengan Pak iya ngerti bilih kula menika ugi nuwun sewu tiyang mboten gadah ning dipercaya dening para masyarakat anggih kados pindu pundi malih kula tetep kudu maju minangka dadi pengayomaning masyarakat nerusaken dhateng pembangunan padukuhan Pringapus nek ngaten niku Pak lah mula kula nyuwun dukunganipun Bapak iya Bapak kula pacak minangka dadi tim sukses kula iya sampeyan Bapak kula jaluk supaya ampun tilem dina niki wong tuwon melek teko saka iki tekan sok November ora modar ya reng ya ayo aneh-aneh ora sambil nemplekke gambar-gambar Pak oh lambangmu apa le Yamaha 75 lho sing jeneng pilihan kuwi mesti lambange bangsa jagung utawa bangsa pari kuwi menku lambang dhewe-dhewe nek pari iki kesejahteraan pangan lan sak piturute ngono kuwi Yamaha 75 ha iki pemikirane wong ora cerdas kaya ngene iki oh mergo kok gambare montor kita harus bergerak cepat ngono membangun desa kudu bergerak cepat cek dengan pemikiran yang lugas apa sebabnya mau nggak kabar motor selah sepisan langsung muni Yamaha 75 kebule tekan ngendi tegese kuwi nggonku srawung karo masyarakat iso tekan ndi 75 wis dadi tembung terus tanggap ing samu barang lir usaha wong ki nek urip tanpa direwangi usaha ora bakal iso kelakon penjangkane jiwa besar usaha meneh usaha wis ping pindho ngatan langkah pertama kita memajukan masyarakat inilah pemimpin yang luar biasa pray mengasuh iya ayo kita bangun desa kita wah edan kowe ngapa ya Mir tangane kaya ngepleki dorone ngepleki doro ora bapak ki seneng karo semboyanmu ki seneng ngono dadi iki ora bain-bain Pak mula aku niat bangun desa nek ya kuwi apa sing tak lakoni bangun desa kuwi bukan hal lahiriah yang artinya lagune Roma Irama. Wah, Ndeng, sing tegese
Kowe ora sing tak bangun ki bangsa papan sing magrong-magrong. Terus bangun intimidasi. Intimidasi ki piye maksude kok? Pengairan lho, irigasi. Intimidasi ki pendekatan. Ndeng. Irigasi. Ora bangun perkara kuwi, ning sing tak bangun. Kowe lah batinia, Pak. Batinia. Bapak paham ora kata-kataku? Paham. Mergo bapak nun sewu SDM-e rendah. Iya. Dadi aku nek dadi pengareping dusun ki SDM tinggi ki nek omong SDM rendah ki ora nyambung. Nyambung aku ngerti. Karepmu bangun batine para kawula. Bangun batine para kawula mergo pembangunan lahir itu bisa terwujud karena batin sing wis padha manunggal nyawiji dadi siji. Ngono lho. Rukun, tentrem, gotong royong, manunggal. Nek susah ayo do gruduk marani kabeh. Nek bunga ya ora dhewe gruduk marani kabeh. Kuwi mujudake ati sing manunggal. Nek atine manunggal, wong sak padusunan ki sayek sayeka apa to? Praja, sayek sayeka praya. Praya manunggalake batin, pembangunan lahir bisa terwujud. Bener kok. Wah, seneng aku jan. Teka aku mrene iki tak kira nek ana rembug apa biasane kuwi nek ngundang kakang niki mengangile dhuwit. Akhire mengko nang kono, Tru. Oh. Iki lagi omong-omongan kok cilaka iki. Aku wis omong sing ngono lho. Ya, apik. Terus piye, Gong? Ayo kowe mau. Mula iki aku arep bangun batine kawula sak padusunan. Carane kabeh kudu tak klumpukake. Setiap saat tak tekankan bahwa ya nek kita itu satu negara. Ya, sak negara. Awak dhewe kudu urip masinamatan. Awak entuke apa to wong congkrang? Ha ta, Pak? Dusunku ki upama ana congkrah wis kecekel wonge, Pak. Weh, sapa sing marai sebabe? Aku. Lho. Kok malah kowe dhewe iki ning saiki wis tak suda. Iya. Tak suda aja nganti aku gawe congkrah. Mergo aku dadi pimpinan. Heeh. Supaya kabeh ki iso manunggal tetunggalan sayo rukun ro kancane. Ya Mas wijarane. Tekan nyinden barang malah. Ngono lho, Pak. Lah iya. Apik to, Le. Lah terus saiki bapak tok jak rene iki jane arep ngopo? Nyuwun donga, Pak. Oh iya. Sing jeneng anak nang duwe karepan tanpa dongane wong tuwa. Ampok nganti sirah dienggo sikil nek nganti kelakon. Mergo wong tuwa iki tumrap aku Gusti Allah katon. Bener. Bapak iki tangan tengene iki sing gawe urip. Nek bapak ora paring pangestu, arep aku menggebu-gebu tidak akan berlaku. Weh. Iso kabeh ta, Tru? Heeh. Ngono lho. Dadi aku bapak rawone tak suwuni pangestu. Angka 2. Kakang-kakangku ya tak jaluki pangestu mergo kakang-kakangku kuwi tumrap aku iblis katon. Setan tenan. Bapak iki di pihak yang baik. Nyuwun 3 Mas kagem bapak kula. Sing gedhe pangapuramu, Pak, gulaku entek. Weh. Ya wis ora apa-apa lah. Tak suwun ke panitia ya, Pak. Kok diwakilke dalange sik mangan. Wah iya ora apa. Ora apa-apa dole. Ngono lho. Nyuwun pangestu lan aku nyuwun karena iki bapak nunggoni karo aku. Mergo kekuatan sing paling luar biasa tumraping Bagong ki mung Bapak Semar. Syukur nek kowe isih percaya karo aku. Lah kok kon percaya sapa? Wong bapak ki bapakku. Iya. Ngono. Sak ngendikane bapak arep tak estoke. Sak dawuhe bapak arep tak estoke. Aku tok kon ngopo, Pak? Biar dek zaman pertama aku nyalon dukuh pringapus, tok kon kungkum. Aku yang nglakoni 40 dina 40 bengi. Kowe dawuh karo aku, wong prihatin ki ora njaluk karo sing mbau reksa. Wong prihatin ki ora njaluk karo sing tunggu kali, karo sing tunggu guwa.
ning golek papan sing sepi sepen kuwi supaya eling karo kelakuane sing biyen resik jiwa lan batine aja nganti tumindak dosa nyuwun pangapura marang ngersane Gusti lan nyuwun supaya diilangi dosa-dosane sarana awake dhewe nglarani awake dhewe satata wong papa utawa sebut tapa. Kok meletik ya itu? Ha iya. Iso ngartekke kaya ngono. Cegah dahar, cegah guling, ora maem ora turu. Kowe ora kok piye-piye ning ngrasake wong sing sengsara uripe, kadang kala mangan kowe ngrekoso, turuwe ra iso. Lah awake dhewe kudu iso nirake lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Neng kali lakoni wiritan. Terus aku dikon Petruk kon ngebleng nang jero kamar. 30 dina 30 bengi. Kuat kok kowe kae. Kuat lulus. Edian. Dhewe karo bojoku. Aku ngebleng bojoku mblikung. Wis ora ono empere kaya ngene. Ora pas kok. Ora ono kegiatan ning jero. Tinga-tingu arep. Iya, terus ya men gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu. Heeh. Are turu ning sarian kene iki sarian leluhur. Tak turoni 3 dina. Bareng tak kenali juru kuncine iki meng sarian gendhe. Wow. Mula kok blas ora ngrimpen. Lah tak ora. Apa? Piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ora ndek mungsuh. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa. Metu marganing pasumpenan. Siji aku iso kelakon yen aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nanti to arek golek. Karo Jambu Dipa Nirmala. Sing angka 2 ana dewa sing menehi sasmita. Bagong nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Konjur sing dikanting kok masyarakate. Amen rampung ora ngono ndak ora sida. Iya. Ha kuwi pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala iki jane sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nanti, Pak? Malam pertangga rasa nganggo ta marai arep watok aku iki Semar iki pancen ngene iki ngandel ora sing jeneng kok jeneng ora Semar iki ya entuk kleru wong MC-ne mau ya kleru harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi mergo ketrikel lilate. Nah, mati kleru mugi-mudi. Terus kebacut seru. Ha iya. Kaya omong iki ya, pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kuwi tukule ora ning jagat. Nang pundi, Pak? Kuwi ning Kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ono. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten wonten Jambu Dipa Nirmala mboten wonten sak pasar kemput tak goleki ora ana. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa, tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa ki ora dharwa ing dami, daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala unjukane tirta amerta. Kuwi dewa.
saiki tak takoni kowe Pak. Nek kowe ora iso jawab, aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir. Waduh kok balik meneh. Konjur mir meneh, wis ben rapopo. Piye? Aku tak takon, kondang wong dusun pring apusne do ngandhake. Bagong wae pengarepe, Bagong wae pemimpine. Mergo kaya anak Semar, Semari dewa. Asline ora, Pak. Pak, asline kowe dewa apa ora? Apa mung gedhe tur dawa tok? Ora dewa asli. Tak omongi kuwi mbiyen cerita mbiyen. Nek wong sing percaya ya monggo, nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu. Anakmu kudu ngerti kenyataane. Nek nganti anakmu ditakoni masyarakat, Pak Bagong, napa sampeyan niku anak dewa? Apa aku muni ya mbuh ngono? Engko dikira aku ki wong ora tanggung jawab. Ora iso meneh wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku. Nek hooh ya apa? Nek ora ya ora. Kuwi mbiyen. Mbiyen kapan? Terus saiki kowe isih dewa apa udu? Biyen ala gareng pun sampean mang jujur mawon, Pak. Mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun. Sampean ngerti watake Bagong? Dingendikake mawon. Nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan. Oh berarti sok nguntal kursi ya, Pak. Kok eneng sing lenggah nang kene iki? Kusike to cah bagus. Sing lenggah ning singasana Adi. Kuwi Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki apa? Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Berarti bener. Kawula nek do omong Bagong ki aja sepelek karo wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa, anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swantah. Wah, seneng aku, Pak. Dadi ternyata asli to, Pak. Aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho, Pak. Iya, pancen bener. Ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur. Nek aku dunekke dewa aku moh wong jejerku ki mung menungso. Aku moh nek dunekke dewa. Nek sampean asline tetep dewa, ya dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swantah. Kok iso? Nek kowe upama urip ning kayangan ra aku barang ki melu sugih to, Pak. Ora kere kaya ngene. Siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa. Pestine Semar kudu urip ning donya. Nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh. Sebabe apa to, Pak? Nek tak critake engko ndak dawa. Ora apa-apa. Santai wae to. Biyen aku kuwi kakange Bathara Guru, bapak kuwi Sang Hyang Tunggal. Ora dulur, ora. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude endhog. Waduh. Endhog? Banyak kok bebek. Wis wujud endhog ngono wae. Lah, endhog mau lahir dadi bocah telu. Kulite dadi Tejamaya, putiane dadi Ismaya, kuningane dadi Manikmaya. Wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya. Sing ragil senengane meri karo kakang-kakange Ismaya karo Tejamaya. Nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya. Istilahe gelut. Masalahe rasa takon perkarane. Kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal, Rama. Kakang Ismaya, Kakang Tejamaya sami Pancabakah, sami peperangan amargi sami rebat kepengin dados dewaning para dewa. Ning jane ora, ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepengin dadi dewa. Terus aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama pukulung duka. Wah, edan. Apa ya ceritane? Terus
Rama pukulun duka didangu Tejamaya Ismaya kok ngono pakartimu kok kepengin nyahak nanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pakdemu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme Togog kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo. Gunung mau tak serot. Sawetara sapirangan mlebu ning wetengku mula wetengku jembling kaya kene iki. Isine gunung. Separuhe ora ana gragas. Aku ngonceki ceritamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli Pak. Piye? Sing jeneng wong di gegayuhan ki nek ora ngukur karo kekuatane ku mesti ngrusak karo ragane, ngrusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan terus didukke neng jagat kene. Nah saiki ngene Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan. Bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu gawe neng kayangan nyuwuna pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Lah. Iki piye iki? Gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu menghina. Mangino. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayo, berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Lho gareng piye iki? Monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Lho ya ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport 20.000. 20.000 tekan Kendigong, tekan Kayangan kok 20.000. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus adikku guru tak undangi mrene. Weh lah iki ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba guru kon mrene ning aja sak murite lho nang ngebabaki. Gurune tok wae. Iya, gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuga aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong matek aji pameling. Bathara guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sakarmu, entuk karo orane ya sakarmu, aku ming sak derma nglantarake. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Badhe patelino pranayaka Desraharja panegare becik-becik parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkin atra rupita kang ribeti sigra andumuk kuncunge Lurah Semar Badranaya. Lamun Lurah Semar ndumuk kuncunge tegese duwe gawe. Sigra matek aji pameling. Datan dangu cumorot saking Dirgantara. Nenggih. Unyang Madya Putra Hyang Pikulun. Sang Hyang Jagat Dinata ya Sang Hyang Bathara Guru tumedhak wonten ing
Sinongwati ceket kinamong mbak lumembak ombak ing samudra tambah kanggeng awito dencengan kancane tangane loro kok papat dhewe. Kena adus suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Linggo ngisor. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map? Bathara Guru. Ayo linggo ngisor. Nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nuwun ya, Pak. Iya. Oh, Mas Tuna Musidam. Sekaring bawana langgeng. Kakang Ismaya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manikmaya paripaksa kuwi tak rawuhake ning kene ya mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manikmaya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestu tampanana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Ding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Sapa? Manikmaya. Oh lah. Pukulun ngantaraken bekti kula kunjuk pukulun. Ya nala garing ingsun nampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasangkusan. Reng ora metingkring. Oh ya lali aku ora. Saking kamitenggengen weruh busanane pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan. Pukulun bekti kula kunjuk. Ya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasantosan. Pikulan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripin daerah ning kasantosan. Lah menika ngaten pukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken pukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono kowe disotke. Wah, anake Pak D Semar ya. Ikan mengadimu santai wae, Pak. Ulan ulun boya. Ulan kok ulun pa ulan? Wah, aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-keleru aku. Ngendikan kan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manikmaya. Wis ben anakku sing matur dhewe mongko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mekaten pukulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1919 mau ya kleru ta, Pak? Dadi lurah kula kepengin bangun dusun kula niki. Ning kula niku entuk sasmitane gaib. Sing nalika semanten kula nglampahi sare narites sesemek ron Rajamala abebantal boto sarembak. Gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan ketokne kandang pitik ngono kok. Nek dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek tritisan. Entuk sasmitain gaib. Sasmita gaib bilih
saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Ah kok wis malik iki piye? Pelem apa? Arum manis. Ah, pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara. Wis jendeng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu nganggere muni kluthuk tak bandeng. Sandal saka kene. Jambu dipanirmala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Pukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa ing dados paniwun kula dhateng Pukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Ha kowe iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nek cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan Pringapus mriki kalian jambu dipanirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal jambu dipanirmala setunggal kula petak wonten ing dusun Pringapus. Nyuwun pangapunten menawi kula kladuk ning gandeng menika sampun dados sasmita enggoe. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi Pukulun nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhiakaken. Kula gadah pijawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten Kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pinisa mabur. Ayo iki menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Pukulun. Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten priksa menawi pelem pertangga jiwa jambu dipanirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa uga pradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggu syarat srana wae. Tukule jambu dipanirmala lan pertangga jiwa ki rak pirang-pirang ning Kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake jambu dipanirmala pelem pertangga jiwa. Wilahing. Lho kok malah janturan? Kok sing. Wilahing. Awik namastu nama cideng. Negari pun dipanjang kunjung. Gong lak bandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha ki mau malah wong wilahing. Wilahing. Yuk. Aduh. Malah kena sirahku dhewe. Bayan Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Slaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Slaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepengin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula lan badhe kula paringaken pelem pertangga jiwa lan jambu dipanirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe?
lan kudu nyembah karo kowe. Mengko wonge kuwi tak paranane. Wonge kuwi tak paranane, tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine. Ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang Semar. Pancen kuwi syarate. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to? Aja. Wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi jambu dipaner malah ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk wae colonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet-rapet to kaya omong sangu linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki ora jandruk. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak ning bareng tekan pungkasane padha nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora etok. Aku ora mentolo. Kok nirmala jambu pertangga jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ya ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake murino lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Bu Ulun. Kok mung perkara njaluk jambu dipaner malah pertangga jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ya. Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon aku terima mundur wae. Kualik. Lah kalau sakarepku. Kualik ya men aku kualik ya nekat kok. Sok deleke kualik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean menehi jambu dipaner malah pertangga jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Gue nek duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok, gawe masalah karo mantan maling. Sampenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe arep piye kowe ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita sapa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tak tonyo modar kowe. Ku ngrekoso dibancaki barang emeng diwalik kita. Awangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku upamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Nggih kok ngene iki terus. Ha wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale gong arep nendi ngono kuwi aku nyeluk kita arep nendi. Oh, berarti aku ki kita.
Iya. Nek Bathara Guru kuwi ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif kok. Pun mboten ajeng ngomong kula. Mumet sirah kula. Sak banjure kepiye Bagong apa kita bakal njaluk jambu dipun nirmala pramrtangga jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep mudha paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Nek gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti pramrtangga jiwa jambu dipun nirmala? Mergo niki kebutuhan rakyat pring apus niki pedhekuan pring apus. Nek nganti kula ora iso pramrtangga jiwa jambu dipun nirmala ento ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alana. Kaya apal kowe, aku sedira ngecari kowe. Oh. Kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Jeng rebut. Kita wani karo para Jawata. Sing tak wedani awakmu. Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tempo. Sampeyan ora maringke, kula munggah ning kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan pramrtangga jiwa jambu dipun nirmala. Ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untu lore tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba yo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, ora metu njaba. Oh, kurang ajar kowe ora. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran lumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau meng gojek dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki, Tru. Aku dewangi, Tru. Reng, apa? Aku dewangi ya. Oh, tangane wete klirek kon gelut. Ayo nganti ra ya ora tekan. Oh, ditanono ora ngewangi aku berarti kowe tega rupatiku. Iya, saya-sayaku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampil. Ngono aku diwangi ya, Reng? Iya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Jek linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan semritan sing penting. Nah iya lah. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ora ana apa-apa piye? Saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep macani karo aku. Pethoke ya, Pak? Oh iya. Ya? Anake Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kowe pethono sisan, Pak. Oh iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Daluk turun kuwi petuk isan ya, Pak? Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gong. Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling.
Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tulung ya, Pak. Iya. Wis ana gak menyang. Kowe, aku tak turu dhewe. Engko nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono. Kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatek iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku kadang ya sak ngono kowe. Nek ora bener ki aku sok ora lega. Aku iki wis rampung iso tak. Bener ora ya mau. Ora yakin. Mamet tuh dhisik aku tak methuke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno. Nek Bathara Guru sing maju aku sing methuke. Siap ya, Traya? Yo. Ora nggo gending, slepek. Oh ya. Nganggo slepek wae. Tung, tak. Jelali wanamba mangwa suci sasi seswarane pesona wala brambang sa ular kambang ya emang aja ya Sikrapala kang tuming prang cambo samya matali ler kate pileteng kota dan nyangkung mangunjang niti benjang sangat cimicil latinyo ngedali wus perkencong Marudaya Pak Pong Bu Bala kali codhe sapa sing gawe Nuwun sewu iki para wadya bala Durandara tumedhak wonten ing Madyapada menika mboten pangling wonten tampel wates padukuhan mring apus papan pernahipun Bagong menika mangku sulawesi ngados pundi keparang ingkang raka ing sidhe pangdal-dal Cemadong dawuh di Bu kula nadyan kula pun penyarian Cemadong dawuh Bu kula ingkang putra pun Bathara Indra Cemadong dawuh Bu kula ingkang putra pun Bathara Brahma Cemadong dawuh nggih Bu kula ingkang putra pun Yama Dipati Cemadong dawuh Kakang Narada Kakang Resi kanika putra inggih wonten timbalan mugi dados ning kawuningan tedhahipun ingkang rayipun Bathara Guru wonten ing papan mriki krana kula nampi timbalanipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya ingkang miji dhateng ingkang rayipun Manikmaya supados tedhak wonten ing Madyapada lajeng rewanipun Kakang Semar jebul mboten kanyono-nyono tedhahipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing Mringapus krana wonten pamuthaipun Panakawan Bagong pamuthaipun Bagong menapa Bagong badhe mbangun desa nanging kedah wonten syarat-syaranipun menapa padukanipun Bagong kedah tinumbalan Pelempertangga Jiwa miwah Jambu Dipa Nirmala satemah Bagong nuwun kelawan ingkang rayi maringaken Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kinarya dhaharaning para Jawata Kakang kagiat raos sing manahipun ingkang rayipun Bathara Guru tumunten tumuli kula damel srana menika dados pancatan anggen kula kepengin ngasoraken dhateng pangawaosipun Kakang Ismaya ngasoraken dhateng pangawaosipun Kakang Semar liripun kados pundi dikepareng kula Cemadong dawuh mugi dados ning kawuningan Kakang Prisa piyambak nadyan sedaya titah wonten jagat menika nyembah dhateng ingkang rayi namung setunggal ingkang boten purun nyembah
inggih menika namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar. Mila tumunten kula ngaturaken syarat srana menawi Bagong badhe amboyong plemerta nggo jiwulan jambutipun Nirmala. Syaratipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya kedah nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Dalam perkencong warudaya. Ngaten to Di, kasinggihan mekaten. Mangke rumiyin. Lah kok ngantos panjenengan menika sajakipun dumugi sak mangke tasih nggadahi raos gething keburu sengit dhateng Kakang Ismaya menika kula tak nuwun sewu. Janjanipun perkawisipun menapa to Di? Kakang Narada wonten dawuh Kakang Semar menika ingkang tansah damel titah ngliwaring panembah. Tegesipun kados pundi? Ngliwar panembah kelawan panjenengan ulun nanging dipun kanthi manembah dhateng panguwasaning dat kang urweng dat. Monggo sejatosipun kula menika nalindraning para Jawata. Inggih kedadipun sembah menika Bathara Guru sanesipun boten kenging dipun sembah Kakang. Mila panganggep kula Kakang Semar menika badhe damel kapitadosanipun kawula ingkang sami nyembah dhateng pun Bathara Guru dipun ajak swados teng panguwasaning dat kamurweng dat Kakang Narada. Dalam mangriyin. Kedahipun panjenengan menika emut nuwun sewu lho Di. Ingkang nami Jawata menika nuwun sewu wong tetembungan kena lara luputing pati. Dewa menika janjanipun ugi titah. Namung nuwun sewu gandeng pinitados dening panguwasaning Gusti tumuli dewa menika dipun paringi gesang ingkang panjang tumuli dewa menika dipun paringi pitadosan supados ngawat-awati dhateng mubah musik ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados nuwun sewu panguwasa tunggal wonten ing jagat menika mboten panjenengan menika tasih wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti Kang Maha Nasa. Mila menawi paduka diguru menika rumaosi bilih panjenengan menika panembah tunggal wonten ing jagat menika kula nuwun sewu klentu menika klentu. Nek panjenengan tuwun dawuh kaliyan pun Kakang Semar padha cembakan panjenengan menika ya kleru. Wong tuwane ya tuwa Kakang Semar. Tinimanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kaliyan Kakang Semar padha cembakan panjenengan menika lepat Di. Kula badhe nglajengaken atur kula rumiyin Kakang. Nggih, acara lajengipun. Kula matur kados mekaten kaliyan Kakang Ismaya. Tumuli wonten ingkang boten trimah. Ingkang boten trimah sinten? Anak-anakipun Kakang Semar. Ingkang sami nyulayani dhateng kula Kakang Narada. Mestine ora trima ning ngarepe anak-anake kok wong tuane kok nyembah karo panjenengan. Monggo Gareng Petruk Bagong menika sami prisa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Badranaya. Lah iso ora jeneng Mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe mentala. Mila dinten sakmangke kula nglempahaken para Jawata menika ingkang wigati supados sakmangke kula aturi nyekel dhateng pun Gareng Petruk Bagong. Menawi Gareng Petruk Bagong saged kacepeng, Semar saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing kayiwangan. Wigatosipun krana keluputanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang Narada. Markanca warudaya. Menika tegesipun kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan menika mangke lampahipun boten sae lho Di. Boten namung ngembet lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng kawontenanipun kayangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama warang becik menika boten badhe wonten. Nadyan kok kendhita oyot mimang kadang dewa kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti Allah menika mboten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon samangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Mila ingkang sae menika monggo Adi Pramesti Bathara Guru badhe nindakaken pakrawis menika nyepeng dhateng Panakawan langkung-langkung dhateng Semar. Kula nuwun sewu lho Di, mboten ateges kula badal dawuh. Ning kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika. Monggo tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa Kakang? Narada ora melu-melu, Narada ora melu garap. Menawi wonten menapa-menapanipun kula samanggaken kula aturi nyangga piyambak, kula aturi ngraosaken piyambak. Mekaten Kakang Narada. Nggih. Menawi kula mekaten lajeng sak mangke Kakang Narada badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku kados pundi? Lah kula wonten niki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tumpun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Manglakoni dhewe. Menawi Kakang Narada wonten mriki mboten rumaja pakartinipun Bathara Guru, ategesipun Kakang Narada wonten mriki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing kayangan kemawon.
ngibaratipun Kakang Rada sak mangke namung kantun nampi matengipun kemawon. Ha iki. Ha wis. Penyarian Indra Brahma Yamadipati manuta karo Hyang Wulun Bathara Guru. Cekela Panakawan nek arep mlebu rumah sakit kana. Ha, rumah samu Panakan iki gampang dicekelno piye? Hati-hati ya Le, ngger cah bagus. Nadan iki wong tuamu nek pakartine ana tumrap aku aja ditutke, aja ditiru. Menggak kowe engko ora mangan nangkane nanging gabul kulute ya, ngger. Penyarian kula mendhawuh pun Indra wonten timbalan Rama, Brahma wonten timbalan Wulun Yamadipati, sak katahing para Durandara diketapake merga Ulun percaya anak-anake Semar uga ora bakal gampang dicekel. Nanging sapa ingkang bisa ngrangkit atmajaning Semar luwih-luwih iso ngrangkit Semar Badranaya bakal nampa hubungan ingkang sakmurwat lawan labutan kita lawan panjenengan Ulun. Pangkatipun ing putra benjang menapa Rama Wulun? Pangkatipun ing putra benjang menapa? Ora ketang sambung obor cara lintang tung liya mangkat dina iki. Nong istaken dawuh. Nyun pamit bidal dinten menika. Nong istaken nyun pamit bidal dinten menika. Bu Wulun nyuwun berkah itu saged pangadi Bu Wulun. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta kok rantak-rantak dewane piye? Kowe karo aku ming wong telu iki piye iki? Wis pokoke awak dhewe nglabi karo Bagong, mesake bocahe. Duwe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene. Ha iya. Ning upama Bagong mau rawani karo wong Pikulun Bathara Guru kedadene ra kaya ngene. Lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek. Nek kira-kira ora kuat ya mundur. Nek kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa, ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki? Kok malah do grenengan? Nek niate ikhlas ngabuhi aku ikhlas. Ora usah dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe naik dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat Le, rasa dadak gemremeng. Tak menyang methoke para dewa. Nggonku labi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong Natayipati lho kok. Nek musuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kokean utange, Tru. Wis menyang ngono lho. Iya ora iki ya. Nek kowe aja meneng wae Gong dibantu ya. Wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunung tanpa guna. Ya. Mangyat Kurda Srama Panggak wagut gati nyomawukyat ira wang-wang kok iso urut ya Tru? Heeh. Ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis genah. Aku mungsuhku tengah kuwi genah imbang. Tru aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Monggo cangkeme nyrengingi kaya ngono kae. Kae sapa ngerti Ragong? Ora ngerti. Bathara Yamadipati.
Ya Madipati. Dewa tukang apa ya? Tukang jabut nyawa. Waduh. Sing to mungsuh pisane kok tukang jabut untu. Nyawa. Untu dengkulmu nyawa. Nek niat diniati kok. Siap wis ora wedi lho sapa-sapa aku. Kula ngatur bekti kula kunjuk pukulun. Nolo gareng tak tampa pangestuku taman ana. Pukulun Bathara Penyarian. Oh, Pak Carik. Udu. Bathara Penyarian. Ya kancane Pak Carik. Ya iya wis. Bekti kula pukulun. Iya Petro tak tampa. Pukulan bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngantaraken bekti kula kunjuk. Ya garing tak tampa. Pukulun Bathara Indra ngantaraken bekti kula kunjuk. Ya Petro tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra. Udu. Ora film ora. Lun Bathara Indra ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula ya garing tak tampa. Waduh, serem suarane. Ya garing ndak tombo. Untal cengelmu. Medeni Indra Wis tenang wae santai. Daya Yamadipati bekti kula kunjuk ya Pak Petro tak tampa. Daya Madipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Waduh. Aku ngono barang Indra. Kaya seger ndelok aku. Aku ucul klambi katokan training ngono kok. Mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah. Kalau dicokot iki daginge iso mak grewel ngono. Mbok ora medeni. Wong arep perang kok malah dijeg-jegi. Nala gareng wonten dawuh Pukulun. Tekan kono maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti ya Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun Aku kinen ngrangket karo kowe. lho sebabipun menapa? Merga kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dramane Wang Pikulun Bathara Guru. Wah nek perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Nek nganti bapak kula digawe diasorake derajate kaya nyembah dramane Pikulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak nyawane gareng tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya terus. Aku karo tukang nagih utange ra wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh siap kok, siap kae. Bapak Petruk bareng membelani karo bapakne. Lho anake, Mas. Nun sewu Pukulun lu anake bapak. Dadi nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani. Ah, ndeng belani. Medeni nek omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki salah. Ah, aku belani. Kowe sapa jenengmu? Ya Madipati. Ya Madipati. Ya. Kowe belani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tak jabut ya. Manusia macam apa itu? Wah, jan Bagong ora semingkir apa kelakon kene margane matimu. Singolena prapteng walis. Loh, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincong sikilmu lho gareng. Mang maju, nek ana dewa kewirangan aja tundang. Oh, kene margane matimu. Monggo kula radosi lho. Disi itu man. Ora apa-apa. Wah. Wah. Wedange uta. Yes, ben. Wedang sing endi? Sing tak akeh banget mau lho. Iki tak kira mlayu arep ngabari apa-apa kok wedange uta. Kesamplut tangan kowe.
Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arta antem. Kok kaya jarake iki rong jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Heeh. Nek rong jangkah ki lembu rong jangkah. Ora ana aja kok lembu rong jangkah. Piye Gong? Piye? Wis tak andani ngeyel to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo Dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya mengantem angin. Aku ya ae. Ya mau dipati arep tak jotos raine iki. Tanganku ya ora tekan e. Oh, Menggok dhewe tangane. lho. Rating ora. Rating nabrak cengkelmu kuwi. Ya ora nesu takoni ngono. Aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Ya. Piye Gong? Takon Semar aku. Ya. Mir, Mir meneh. Wis ora apak ning mir, men. Iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi dewa ora iso diantem? Dewa iki derajate sak dhuwuring menungsa. Dewa iki sembahaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana keringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho wis saloka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana keringkiane. Para dewa kae ya ana keringkiane. Keringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa ki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dodo munggah, Ra entuk. ning dodo medun. Mesti keneng. Mesti keneng. Dodo medun. Iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon. Kene medun. Wis Rasa kuwatir. Rang. Truk, dodo medun. Jujuk busine wae, Truk. Ayo. Amuk Suramrata, Jayawrata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Mangtutoke le ngantem. Mangtutoke. Sadurunge aku semaput bales kowe ora kekecek aja tuntang nol gareng. Ayo, aku walesen. Aku walesen. Rang, Apa? nggon busi. Oh siap. Kono wis entheke lorone ra jamak-jamak. Bres kono reng. Mati dene aku. Ayo walesen, mati ya. Aduh, waduh. Modar wae. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati. Kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Truk. Kabulator. Nggon endi? Wah, ora paham. Kono kuwi anggere nang banyune ya kono kuwi. Kabulatore kono kuwi kepruk sak banter-banter. Mati dereng aku. Waduh. Wah, ayo Kang ya. Wah. Oi. Ayo walesen aku. Walesen aku. Walesen. Iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh. Waduh. Modar. Pecah kula mulu. Mati aku edan.
kala gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Wulun. Wejah kula waduh. Mboten saged mlampah. Waduh. Bagong edan. Nganti muni makluk ngono. Aduh. Wah, lada. Ngamuk punggung Suratanto Nirbaya Nirwikara. Pono kawan. Gawe wirangking para dewa. Cestri Sula ora padha tekaning pati aja dundang Bathara Guru lekani. Do mlayu-mlayu. Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Cocok ora? Dodo medun cocok. Sip. Penyarian tak kwampleng kluthuk. Bebeki ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel Dara Intula antem ya kontak. Pak. Bathara Guru nggawa drai. Hus. Drai dengkulmu mlocot ora. Sing marai mlayu ki ya mbuat Bathara Guru nggawa gaman kae. Namane apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Tru. Gong Cestri Sula, Gong. Agene nang Cestri Amin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke iki dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati. Ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Ape meneh wong mati. Kok karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu den baku sing ngaso. Iya. Ha iya jawe. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene ora tekan kene dhewe kok. Mareka den prayitna semuriris eka balik tetiyane gandayane Trisa nyampurnama sasi Kakang Ismaya sakmenika sampun pantok pepunta ning dekat menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginakaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar, apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakangne Bathara Guru kok malah kakangne dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalendraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya aku tak nyembah, ora apa-apa.
Wong sejele kowe kuwi ratu, ratuning dewa. Aku ming derajate wong cilik ming Panakawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning rak ora neng kene to, kowe jaga asmamu, aku tak reksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro ki goro kapan? Lajeng keparipun Kakang Semar neng kayangan. Wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku Gareng karo Petruk neng kayangan men dawuh kabeh dewa-dewa anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan ra apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak, aku piye, Pak? Kowe nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko rak kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak terus. Ya wis ben. Kadang barang kok ya mati. Iya nderek bapak kok ya. Alah, Rek. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati terus. Asik. Lho. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cahe Dian. Aku pancene Dian. Mau gedeng ora. Kowe tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapusi iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong men rampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedawalanipun badhe kula pethuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan kula susulaken kalian kadang-kadangipun ala Gareng lan Petruk. Sakarepmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa karo dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Gareng karo Petruk. Wis ra apa-apa ora masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, kula ngestaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun pethuk. Nek saged betok tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ora mungkin ora dewa ya. Monggo Kakang Semar kuwi dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip olare tuku ora utang kok ora ikhlas.